diceluk di salam. Nah kali Sunan Praben ono santri salam mawon nggih Gusti kula kula nek kon gelem matur bapak ibumu nek kon arep karaben iki diceritani apa iki menesuk kon budal bareng sapa bareng sepupuku sahih nah bareng sepupuku besok-besoknya budal mas pamit nggone Sunan Praben berangkat pun yuk salam assalamualaikum begitu berjalan itu lewat bukti boleh arah kulon budal isu sampai maghrib ketemu nak boleh Lamongan itu kelenting ya mas Klating kecamatan Tikung dan aku ketemu wong mas di sana mas ini dari sopo salam saya pun takut murid Islam ini desa apa? Niki desa Klating mas oh desa Klating rene wis ora maghrib ayo sembahyang di sana iki nah salam dari saya iki sembahyang nang ngene kang alas kuwi lah wong sing ditakon iki mau nginceng lho wong iki lha kok jengki sojo tentang siwa kanan dipikir apa iki jenenge nari lapor dhewe nek tinggi Klating Pak, ono wong loro kok ngene perbatasan desa Klating kene iki sih apa iki tingkat polahe kulidan. Nek dugaan iki arep weruh, arep nyantet desa Klating iki. Ngoten lho. Terus petinggine ngamuk. Lho ngerti kok iki? Lah ditututi ngoten lho. Pas ditututi salam kali sahid niki tasik sembahyang. Terus mas mari maghrib terus bisa. Nah, begitu sodot, oh wong iki kok kelakuane koyo ngene ngono. Ditumbak Mas. Ditumbak wong loro ku. Sing sahid mlayu, sing salah kena gegere. Lah, mulai ditumbak kene ya anu, ya ini. Oh, apa iki? Wah, prajurit iki. Lah, mari ngono Mas, si sahid mlayu kok ngene diri polongan ngene. Sunan Praben. Duh, ono apa kok jarane kok apa iki budal ngene desa kok ono saiki balik maneh. Nggih, kula wau teng perbatasan desa Klating diparani kula ditumbak diserang. Lah terus mari ngono, sing salah ditumbak. Terus delok sing Sunan Kanjeng Sunan Praben. Salam sahid iku sing ora apa Abdullah iku sing ora apa sing mati. Nek ora gowon mrene, nek wis mati kan dia tidak perlu bisa tak gawani banyu tak boleh kendini. Nah ini lajengane mungkin saking ini Selat Asmoro menceritakan itu. Lajengane saat ini kok mancing kan lajengane ceritanya kita Selat Dandang Dulu. Oh gimana? Cocok nih, Mbak? Iya, cocok. Bosok kumpulane ditokno ya. Iya iki mau ae sing roe kan. Ada perlu Mas Joko kan sampun ngewangaken. Kita memberikan penjelasan. Niki kita lajeng maaf dengan kula. Kayak gini. Neng mau kang aja lumare. Kunenggo kanca ingkang winasita. Jai kening ketuluke Klating cucunipun apa putra dalu apeke anggung pronto maring yang nepi ing nobung ing mangke widang warta yen wong Klating sinadoken ing Kanjeng Gusti mangadak ing cemara Kyai kening wau kang winarni apa putra nama Bangasarta punika diwekti mulih sariranira alus asring nepi aning wanadri tan remen aning wisma alus budi
nipun sabar lilo ing dunya banget karto wis mami mijanget mati ing mana jatan eco banget karto raito ing ati mulya mantuk jateng wis manira pun panggih ibune kang ibu naya muput eto angger sira kang rati teko ing endi para lawas mula mantuk aturira pangakarta nggih kawula saking wana mireng warti ing panting manggih duka sinataken jeneng Kanjeng Gusti Sunan Prapen Lameng Darnanyo amejai ing sabate inangka lelur dusun kalampang dipun pejai sabat kekalih ika kang saduga lampun satunggal kang masih kesan mulya matur dumateng guruni reki yang Sunan Giripura marmanira kawula penati asa nyuwun pamit dhateng Rama kelawan pun ibu mangke kang ibu amuwes lan pahira ramanto pimen kang putra mulya mangkat dhateng ramanipun putra ngarsa kang Rama ya dinangu banget kato ing sudarmi yen sira kang prato inggih Rama pratama saesti ayo nyuwun pamit dhateng Rama saha nyuwun pandongane Rama kelawan ibu arsa mental sing dusun iki boten purana kembang layan tiyang dusun kelanting wit kula angsa sinabdaken dening Kanjeng Sunan Gusti Prapen Sampandita saking jalan kang senat sami binokti wong ing dusun kelanting punika kang Rama alon puse do angger setaning sun sedyanira asumre ngendi aturipun kang putra Rama wiyosipun kawula arsa swita dhateng Kanjeng Sunan Prapen ing Giri mekaten sejo kula Yai kening wuse arire muga angger atuna nugraha katekana sesat sasejane rahayu laku salakumu Yai kening ngendika are lah angger putraning wan antu opi turung dene yang kang moho mulya rineksa dene kang amur beng bumi mujagung kinajian disampune wau jenilani dening Rama miwah ibunira ya ngaras padha kaliye Rama kawula nuwun sabda ndika kawula pundi Allah angapurna sabda Rama ibu
Anembanoyo lumampah sampun prapta ing sadawini dudu panting mangitan apa ira ngitan awet jadi rawuhan kawuh sawa ubangan karta pun prakteng diri purane risapune tumundur jateng wau samoga yogi anulya tinakunan sabdanira haru pantan kono dawuhira terus daping para betah toko menti atur banget kako abdi dalam saking dusun gladeng ngaturaken ing yuswa kamu pangestu padha wiyase pecah gesang pankantor jiwa raga katujeng Gusti jeng Sunan Mulya Nabda agung sabdanipun lata apa sedyanira kekene ana satriyan ingsun kalih samya ten ani aya ing desa kalanteng kanjeng malah kongsi dumaken ing lena mangken sira tekan kene inggih kawula abdi dalem Allah Gusti boten purun akan yang besum riku ajri sabdo jeng paduka tiang lanting daging celeng kang binukti mila kawula gesang miyosipun abdi dalem Gusti masrahaken pecah gesang ambo pangestu padha wiyase jiwa raga kanggo katur wonten ngarsa paduka Gusti sabda ingkang utama kang kawula suwun yen mekun sedyanira muga sira oleh rahmate miti nugrahing pangeran risampune wau lami-lami wasminulaning ilmu syariat malaikat lan kagirate mangkribat sampun putus sedyanipun sampun wasis ing ilmu rasa mulya mapan sampun luhung lair batun wis kawingan wis kabundi gesang sajroning urip tan kena pecah jan warnane kang minuwas malih kang anono pikate punika ing dusun paring namane ingkang sinebut-sebut dening Sagung Hyang ing Pening anggih Apu Putra Bagus waminipun awasta Iman Sujono saged brangto dhateng ingkang maha suci dumadi anuwita 16 sampai 60. 16 sampai 60. Anuwita dhateng Kanjeng Gusti Sunan Praben Cilatur Wislomo Puskunulang sadayange
ngelmu batin kadunung sadayane sampun kalesti malah tunggil pangenan ing pondokipun kalayan pun pangaskata didulur kang atunggil yayahi dateng Iman Sujono risampune wau lami-lami Kanjeng Sunan tinatur sedo kantun para sahabat bae laminipun setahun sesadaya wawujeng Gusti kang namo pangaskata ngrahita ing kalbu kon arsa anggulan ndara anggulati pangenan ingkang sepi amulya birembangan Deto adi para ingsun tari katir parang munggah kasanira Iman Sujono wuse kang kawula tumut ingkang satus kasami reki yang prapeteng pecah gesang sampun atos katur pangaskata ngendika yen pranyata matur kang sanirti rapayu ulanggara angulati papan ingkang sepi yen pinaring karsaning pangeran Iman Sujono ature kula kalangkung lembut yen makaten karsane adi suwawi enjing bidal lara sampahipun Respati manis alinyo anggo slamet tepanggih kanten ulati lampahin sinang dito risampuning kakak bangun injing pangaskata alun-alun nalika adipayo mangkat mangke lestari lampahipun ngidul ngetang lampahi reki ucapus datur dino ring urung anu genggaken samudra mulya ilen pangilen Gusti kang ari mus adap onang surya Mansucana raunetores lato kakang dawat samirarian suro aja serap mangke pangaskata angus luhur gunung kula tinggal katiwiting warsa Imam Sujono mus ndal kakang bina Rana
Lato payo ating galungkur Anyak wae reksa Sampun mingga ing luhur Sampun pendek ing reksa Ningali tetane warna-warna dulu sekakaing paladati warna ning sasekarang asli dino tangkang moyo yang kali anengali ingkang prati mulya adawat asta gini wau tentang foto dandang gula lajengane Kang Suradana lawuh nyeritaken ten desa kening niku wau wonten Kyai Gening ingkang saderenge niku kan dari mlebu Islam. Durung mlebu Islam. Jadi ana wong sembahyang Islam iki dianggap aneh. Jadi mulane wong dulu iki kok jengkang-jengking ngono. Nah akhirnya dipikir arepe nyantet dusun itu. Lah sekembaline apa iki sahid nulis ning ngene praktek lapor nek Abdullah iku mau ditombak Sunan Pratet duka. Ya wis desa kening iki tak sakdo. Kabeh penduduke meneh iku panganane pokoke cemek-cemek. Maka iki nek asline celeng. Lah ke desa Lanting niku kakak desa Lanting itu ditutup ngoten isane disabdo. Lah Kiai Lanting marane asmane Kiai Kuning niku kagungan putra. Lah putrane niki mboten purun srawung ambek wong desa-desa padane nggih ngoten niku awake ngoten niku. Ya mbake seneng toko, nggone alas, nepi ngoten lho. Lah namine Panas Karto. Putrane Kiai Kuning saking Lamongan. Ningali mireng nek dusune piyambake iku diputuk kali Sunan Praben, dia ini sedih. Akhirnya morono ngene bapak ibu. Loh, yen kowe senteko slametan. Ya Bu, aku kepengin nyantri, aku kepengin belajar nek nggone Sunan Praben. Mergane desa kene iki wis dikutuk ambek Sunan Praben. Aku kepengin nebus kesalahane wong kene. Ya wis nek ngono tak rido, tapi lapor bapakmu dhisik. Bapake Kiai Gening niku ngrestui. Ya wis budal le, muga-muga apa itu entuk dijabahi ambek sing urip bahwasane kon kepengin kono. Berangkat Sunan niku sikap Panas Karto ten wetan. Nangge kali ten islami menuju perbatasan Praben. Kita kok pinggir kowe iki arep aku kula niki saking Lanting. Kula badhe masrahaken urip bergesang kula. Matiku tak masrahno nggone Sunan Praben, aku kepengin nyantri. Ngoten. Kepengin nyantri ten Praben. Wes tak dadi kali Sunan Praben ditangketi. Lho, awakmu kok kepengin nyantri rene padahal wong desamu iki makeni santriku Abdullah. Nggih, kula ngaku salah. Kula mewakili wong desa kene trimo apa kesemuaku. Ngoten. Lah Sunan Praben legowo. Maksud yo wis tak trimo kok dadi santriku. Oh, di sapa iki? Di apa? Dididik wis mulai makrifat apa itu al-agama pokok. Nah, kan pesantren berikut pesantren Praben iki ketemu istilahnya konco santri jenenge Imam Sudono. Ngoten. Nah, kali Imam Sudono wis dadi mulai dari seduluran dan santri niku koyo dulur.
Lek pinten tahun si iki Kanjeng Sunan Prapen iki tinambalan istilahnya meninggal. Meninggal dunia itu sampai setahun diganti ngajar kali si Mbak kali si Bujoyo kali Mbak Panas Karto itu ganti ini ngajar sampai murid hafal akhirnya si Panas Karto kali Imam Sujoyo rene gurunya awake dhewe iki gak enek dan santri-santri iki padha pinter. Ayo ya awake dhewe iki basa santri. Memperluas pengalaman kita. Apa iki metu teko mriki ini derek pengalaman. Salajenge niki criyos niki dilajengake dening Pangkur. Criyos iki monggo Karingan. Matur nuwun Pak Joko, jelasane nggih, kok kita lajengaken ingkang Pangkur. Kawarno kang mampat yen bener unjane romare pangakon ning ayun dalam ning asat milo sinarengan saling wonten wirinipun alam paten rumampa wis antuk setengah hari Pamas Karto nulya nanyo ingkang pundi menawi ingkang arti pun salam anulya watur ingkang luhur punika di punika kakang ingkang kula weruh lan tepi kayang punika ing mrika dununge reki di kula nggih wilayah yen pinareng mlebet ing guwa nenggih Arjinaya kedah kukur tangka tebih sing punika yen sinali ing puncak gunung umukut lan tebih lawan punika ukus abrih esmu kuning Lama-lama rumah jenira lumampah wanti ngasar kakto kuning arti tuwingan wau kang kukus katon wani sekawan serta abrit dan ulang diem ijem tinulu kuninge kaji kepodang lamun tinulu nespati pun salam wau amudang dawa kakang samilah yang ing riki sami ada pensadalu hingga pun ketanggelan binjing-injing tuawi sami madur ibangat karto sambak sadaya anayo jani sadulu samyo kinuman pirembakan ibangat karto anggrek pun salam ingkang cinantun adik-adikku nopo ingkang dados sakitaning lampahipun yektos kula ya punika ananging yuwa puniki pun salam wawusnya inggih kakang kula yektos anggrek ingkang kakung satu kalayan rayika Abdul Salim punika panboten kantun pokokipun pecah gesang Salim datang purun kali yen makaten kalsam diko lan suami dedungo yang widi ing sedalu akeh dalu uga den keparenga kuwi manjing ing guwa puniku
Imam Sudono ngandika inggih adi mugi-mugi sadaya sami alenggah wong sekawanten wonten ingkang guling pukul 3 waginipun pun saling loyo mudah apa boyan dateng kang roko puniku wonten gurem mikul arga kawula ingkang nampani ibarat karo ngendika wis katrima pandonganipun adi kuwi adi mlebu guwa sigara-gara sampun injing sadaya sami lumaku catur dharma minggah arga guwanya sampun pinanggih tamawi kandhek ing marga catur dharma sareng kumanding anglih kumarenggeng swaranipun dupi ing tengah wekna samyong muncul gandharwa tetekan tuyul jangkitan wiwi bajingan sedaya sareng dateng gandharwa amata-mata sami bunga mlebet gandaning jani suara nuronting kalbu gumerang muang murang ono ingkang rekmani anyeren lebu ono ingkang tetabuhan ting berengo memendani sawene agidrang-gidrang keplok-keplok ono ingkang sisire warna-warna angelipun wong papat itu lenggah saking swara datang linasuk ing kalbu lan ingkang wujud rempa sedaya tanjen peduli ibarat karo lamino ning jero guwa sampun tingkang sasi pos katrima sejanipun sanjo sampun katrima mulya kanthi punika kanang kinatur itu menggung ing toyongan den aso ing Gusti ganja sira digalono yono patekon kuangaso mami ganja nembak ikramat mundur untuk praktek pagelaran ngaturaken timbalan dalem Sang Prabu ipatih dika kinarsan umarak ngagrosan adi matur nuwun Pak Suparwan salajengipun kula badhe ngajengaken pada 16 ngantos kalih dosa Ipatih dawuh sandika ya lumampah kenging malebeting puri kocap wausan Prabu pinaraing Pandhawa nguningani kipatih wau kanggo rawuh anulya maring ajengan wus panggalakyana patih patih ingsun tatanya
marang sira petinggi kang tan prapti Kyai Patehan Lembah Matur inggih paduka nata toya jene punika tan wonten rawuh lamya langkung sacandra datan wonten sowan Gusti kandhek sira sunduka timbalono Banyumas dipun aglis apa kenapa dene datang ono sepo lan priksanya dikongsi bisa katemu kandhek sikro matur lembah nyuwun menang paduka ji kandhek kalih wus lumampah kekancangan ing Banyumas Puspati umanjing ing dalem sampun laju maring pandhapa tumenggung Banyumas kagiat kalangkung ningali atusan prapta kekalih kathah reki tanpa witen loro peno kandhek kalih laju sowan mangasi anulya nembah matur lampah kula tinuta dening Kanjeng Sunan Mangkurat Prabu nastekaken ing paduka datan sowan sampun lami Itu menggung angandika dateng kandhek sabdane asmurunti marmaning sun ora rawuh apang lumanira sepo marang siun Mangkurat Prabu mongso butuh atuturira marang Deng Srinara Pati gandhek anulya pamitan yen makaten kawula nyuwun pamit wenang panduka kasuwun iya sira mulya gandhek medal nyemplak kuda mulya mamprung ginelah lampahing kuda datang dangu sampun prapti Usmaraan ngayunan Yatinangu Kanjeng Mangkurat Haji Kati parang watanipun gandhek umatur nembah inggih Gusti lumpah kawula kukulun tan mawi den lara pena kawula laju kumanjing pinangge wonten pandhapa
lenggah kursi ngaya para rabi Srukan ya tupi andulu kawula ingkang prapta ingasane tumenggung banyu asmau sagung karo putranira aning-aning maring kami itu manggung mulya mayon kita gandhe walang kanang wigati kawula tumulya ngapun lampah kula pituto Kanjeng Sunan mangkulah pitunde nulun nah iya kang ngandika tetang sepo sampun lami itu manggung angandika itu gandhe marmanipun Usmami datang sepo mring Sang Prabu yektine jeneng iwan mapan lunga asih maring Gustimu matur mring Gusti Nira makaten aturi reti yen mangkono lamet tuwa mring pasisran timbalan noki pati kinen ngajeng asaning sun kanjeng nembah mundhak sampun panggih Kyai Patih Mulya matur Ipatih mangkin andika pinimbalan Kanjeng Gusti Ipatih dawuh sandika sampun kering manjing dalem puri prapta asaning Sang Prabu sanata ngandika paman pate undangna sapa kapurun nyekel tumenggung Banyumas ing aja kelawan jure Ipatih matur sandika tiga lengser saking ngarsaning pati praktek panjenengan sampun Ipatih ngandika ajaruan timbalan dalem Sang Prabu ketumenggung Banyumas kanthi datang kok ajure ature para santana lan materi punggawa nyakawula le nyuwun duka ing Sang Prabu Ipatih ngandika sadayane dadi takono kang purun patih mundur ing pagelaran mundur atur mring Pati Patih matur mring Sang Nata nyuwun duka ati dalem Gusti sedaya tamu purun anyekep punika Usum menggung kaya jani puniku Sang Nata alon ngandika lah mundura sira Patih matur suwun namung iku wau katembang pangku betul durmo tiga
Sebelum saya melanjutkan ini tentang Durmo, Upuh dengan dukungan kawan besok terima kasih untuk rekan-rekan Madra. Ini Pak Ngestilani itu dari rekan-rekan Madra, ketuanya Bapak Andi, dari masyarakat pemerintah atau Nusantara yang berkenan hadir di sini. Matur nuwun sangat Mas. Matur nuwun sangat. Ini kok ketua monggo dilajengaken Pak Raden apa Pak Manu Durmo tekan dosa tiku tekan dosa tiku ngantos kawan dosa tekan dosa tiku ngantos kawan dosa. Yes, kata ini sekarang kampung muda. Nomor 51. Gimana pindo mati Gimana pindo mati Takeng kamula Tanyono tuteno Lama leka bumiku Kinayo madan Indi kinayo tani Oh, anak mungkin. Nama itu 30. 33. Nanti tahun besok. 30 gila. Samyo layanan ning sajawi ning piti mi urambakan sami teto salam siro yen ono kang atanyo waran yen adomi dateng bendoro kaulo aso kaji Samalio jawab kandung ngeran Sedaya kani hari Kali podo mawon. 3, 4 kan hanya 2 podo, Pak. Iya, hanya 2 podo. Semua 2 podo. Amalio dawet donga ing pangeran Sedaya kaningali Sami binawura Warna-warniyo japa kembang Dimen percaya ing santri isih nono Sri noto kamu mati ini dua tentang jangan kau kalau lajengaken di tembang simo Ini 16 ngantos tahun. Sarwi angumparkan suara ing pate
sampunati jika muka dipeno dene teko memeteni ame samsari angling tingkah muka tingkucu siro aso punika kipate kendel tumuli mitanget sedaya kan mesem sari angan diko panas kata mituturi pati lawan sengkono sing iso tuturi wong termak angan pahi maring ayaning ratu Kanjeng Sunan Amangkurat Kartosuro kang nagari Srilalendra kang mangku ing Nusajawa sami anembah sedaya sami akre anggung bumi panas kato nuli mucap lapayo ingsun enteni ginasong rebut Gusti lareputan mumpung turun endi ingkang sujana alati maring Gusti ya tan ana manira kulunahampa yen tutuwa wong sujana nora bisa anakoni anyata ing Gusti nira merga saking Kanjeng Gusti pun salah nulya anggen kaya priye kok karamu pating pandang tumingan matamu sami nandale ing suawi kakang penekta lumahampa sampun penekta lumahampa sedalan-dalan anangin emot maring putra garwa dun saling ingkang nyekeli dan suwe sireki mengkusul sabdondamu nanging kanggi sapa nurya yempo nurung gawe lan kepoto sun pitet luang pisan Jadi itu ngaten no datang kawan ing mergi datang kawan ing mergi ing kantor Surawati sami angku monta doyo nagata ing kono santono
lantai pati kami anjeng saja Dini santri bapak Turmamuk jalan sabiji Bisa menggawangkan ameng punakoro Pratasaning ipate Pangakato matorumudi Gusti pate kati parang Payo marang kanjeng Ibangakato ake Nopo kula perlu lumut langkung prayo biniro kawula katung ing yana pate anak dodi rondeso Ingsun aso aparintah Tantong mulan mireng gini Inar yo ngapung sakitan Tan kenoki nampang tadi Sang Umaram ring sang adi Anggo sakitan ibu Mireng lawatan tomo kudu jika pedang tapsir Kang sawene gowo podo temboko Sampun budaya tentang mireng hati Sampun pineta rumampa aman jengreng dalam buri Pos katon reng sanati Mulya dinaruan guru pati kepoi lepono ring gedung panteng angge Antos sambat Mulya dinanda ing binatang ing kuncaran wus ing anjing wus kinancing lawanira tamtomolan Goropati ingkang samya anjaki dina wengi patang tan tinggal kaprayenan den atur gilir gumanti Nulya sowan kipatih ring Kanjeng Sunan Sang nata wau angandika dawuh mring rekyani patih paran wartanira patih matur sampun Gusti yang sampun dipun jagi kawandosa dinten dalu Reng lawan tantomo
kalih jangkilir gumanti dawuh malih sang nata maring Kipadya Pante sira mangkato ring banyu mas dipun anggre Pete sira bukono saisine wis maneki lan para abineki putra wayah kantun Pete sira nguwo kekamani ring adure di mangatur gowo pulo prawiro kawula nuwun sandika resti paduka kapundi lengser saking ing ayunan kota sampun lumare datang kawan ning margi ing banyu mas prapto sampun sami kagiat sadaya wong cilik kata amungki angkawato ing banyu dipun bedah jika kanan ing banyu mas kodap jeung Sri Naropati Mangkurat ing Kartosura andang mugi banget kaldi santri kaji pundi caranya anggoni mudo tumenggung ing banyu mas kongsi sira bisa kasih bodoh miwa anggo Kartosura Total praktek pengayunan Anoyo dipun takani Santri para karyaniro Kiro sowan dan nabi Kawula nahuri maka tenjang sambung matur Inggih kula bendoro Dinunta dening pati Kanjeng Sunan Mangkurat Kartosura Kitu anggo marenadya yen mangkono sira santri mongko dutane sing nata apa karya sira mangke kawula anahuri kula mung cermi satu Rampai Pretanoto wong cedhak aro kekali yo pinondo dene adiman sudono Kanjeng Sunan ngandika sabdane arum amane mungkin sun apaling ngomong bring sira bahaso anti jadulur siraiki Sindu Jaya kersane dun Sindu atur sembah inggih sandi Kanjeng Gusti wata pundi sabda sumarkang utama dene si Imam Sudono lak sira ingsun paringi julu asura kandhita Sikalik ingsun dulungi Tirta asmara yekti Tarik paringi dulung Yen ing asmara padha rahayu sami Walita sasaran makunira Kota bawa uki pacu kang aning banyu mas nasi Malapet ing dalam siklo dunya brana den kukuhi Miwa kak poro nabi putra wayah datang ketun Sadoyo minata
Cinatur sabun lumere putra wayah lapanyo katen asto. Musik.